Yat Sang Bratasena nampi panyarwe ucaping buron ibribran kekalih rumaos den sepelekaken kelawan wujuding manuk. Sami sakala kaya gegugah rasane Sang Bratasena netepi dawing guru netepi marang prasetyane nadyan to mati ngrungkepi kautaman. Bratasena poskolong ing kapsi netya manjing telenging samudra tan adreh mring ombak saya manengah tekatira angopati ponang tirta pawitra iku tutup guru yakti panggah Sang Bratasena
kocap kacarita kaya ta mangkara naga Batnawa. Gedene sak bongkote ngetal. Nyawel punang wentis. Petit amulet jangga nganti kaya pedhut-pedhuta gulune Sang Bratasena. Nanging samono Sang Sena wis pinaringan pusaka wujud ali-ali Satyamani ing Candrama. Nadyan manjing wonten telenging warih. Pranyata Sang Sena maksud pinaringan eling. Kocap. Sang Sena dupi wis nyepeng guluning ponang naga Batnawa. Tutuk mengo cangkeming ula sigra sinuwek lawan Sang Bratasena pejah kapisanan. Datenenget Purwadaksina Sang Bratasena riwusnya mejahi wujuding naga Batnawa sinuwek cangkeme sami sakala abrit banyuning samudra cinampuran ludirane Sang Nagaraja. Riwusnya ica saking Pandulu Bratasena ugi datan enget Purwadaksina. Ing mangke Sang Sena dumugi papan ingkang pranyotaning semaken pulo alit ingkang datan ana soroting surya. Nanging padange hanelai dudu padang soroting rembulan. Lintang miwah surya nanging sunaring gaib ingkang pranyata wis saka keparinging Gusti kang akarya jagat paring sulak pepadang marang Sang Sena. Ing mangke Sang Sena pinangya kelawan wujuding bocah bajang ingkang pranyata angulataken sak solahe Sang Bratasena. Enget saking Kantaka Bratasena pungun-pungun saking
Kantaka angulati esmu gawok ngungun dene ana bocah bajang ana telenging samudra ingkang tansah gatosaken marang slagane Sang Sena. Aku iki apa ngimpi apa piye? Yen aku iki ngimpi wong nyatane aku ora turu. Nanging yen to kasunyatan kok nglengkara temen. Kahanan iki kok mbingungake rasaku. Iku malah eneng bocah bajang, bocah cilik manggone ning kene iki anake sapa iki? Gus, kowe kuwi anake sapa? Bocah cilik dolane ning kene iki dudu papan kanggo bocah cilik. Ngaku kowe kuwi sapa? Astungkara Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Nggih, Bratasena. Wah, edan. Bayi lho aku nggih. Anggep ngopo? Kowe nyebut aku nggih, kowe kuwi sapa ngaku? Iya, Sumurupa. Aku ya kowe, kowe ya aku. Kowe aja bingungake. Anane kowe bingung jalaran kowe durung dunung. Mengko yen kowe wis dunung, kowe ora bakal bingung. Mula ulun paring pangendika aku ya kowe, kowe ya aku. Kowe mesti bingung rasamu. Sumurupa ulun iki Sang Hyang Dewa Ruci. Dewa Ruci kuwi anake dewa sapa? Nalika ngarep ulun wis paring dawuh aku ya kowe. Lairku kelawan sira bareng sedina. Saya nglengkara yen pancen lairmu bareng sedina karo aku, Maragagi. Kowe kudu bisa nuduhake leluhur sing nurunake Bratasena. Ora iso nuduhake aja takon, tak remet ajur kuwi. Iya. Bratasena jeneng ulun mung sak drema netepi apa kang dadi penjalukmu. Sejatine Bratasena kuwi kowe anak Prabu Pandhu patutan kelawan ibumu Dewi Kunti. Sedulurmu ana 5 aran Pandhawa. Ingkang pambayun aran Kuntadewa, angka 2 sira pribadi Bratasena. Panengahe
ya kuwi kang aran Permadi ya Arjuna. Ingkang angka 4, angka 5 kuwi bocah kembar kang mijil saka ibumu Madrim aran Nangkula lan Sadewa. Ya ngono apa ora? Ya pancen bener. Pacutna. Pandhu kuwi anak Begawan Wiyasa. Begawan Wiyasa kuwi anak Parasara. Parasara kuwi anak Sakri, Sakri kuwi anak Sekutrem. Sekutrem anak Kamunayasa. Kamunayasa kuwi anak Bermani, Bermani anak Parikenan. Parikenan kuwi anak Bathara Brama. Brama anak Bathara Guru. Ya ngono apa ora? Ya pancen bener. Yen pancen kuwi lairmu nunggal dina karo aku. Ayo patangen. Apa karepku tekan kene? Bratasena, kowe tekan kene mestuti dawuhing gurumu Begawan Durna. Yen to sira kenen ngupaya banyu suci Perwitasari minangka sarana nggonira gayuh ngilmu kasampurnan ya sangkan paraning dumadi. Bratasena pancen ora kairu printahe gurumu. Mapan ing kene papan dununge banyu suci Perwitasari sarta ngilmu sangkan paraning dumadi ya jeneng ulun Sang Hyang Uruci Bathara ingkang asta. Mula kang saka iku yen to jeneng sira ngerti kelawan jeneng ulun, ulun bakal maringi wedhare. Nanging yen to sira durung bisa netepi kautaman, yen to sira isih ngandelake marang kuwanen sapa sira sapa ingsun ora bakal menep ciptamu, ora bisa lerem rasamu jalaran kowe kararidu dening nafsu. Mula Bratasena lungguh ingkang prayoga. Aduh Bukulun, sepinten lepat kula diagung pangaksama paduka Bukulun. Anggen kula jumantaka dhumateng paduka Bukulun. Ya, ora dadi ngopo Bratasena, nalika ing ngarep ulun paring dawuh. Aku ya kowe, kowe ya aku. Sejatine mung minangka gegambaran, minangka warana sira wadhake ulun iki uripe. Sira bisa tumandang apa wae karana ana urip, nanging urip tanpa raga ya ora bisa rumagang gawe. Mula loro-lorone ngatunggal antarane lair lan batin. Kowe laire, ulun iki batine. Katen ulun. Iya. Mula gurumu njaluk bebono banyu suci Prawitasari. Banyu tegese tuk sumbering urip ingkang dayani kekuwataning urip. Suci tegese resik.
yen to sira kepengin darebi gegayuhan resik ana atimu gedhekno pangibadahmu lahir tu sing batin aja nganti karepetan ing nafsu mekaten Pukulun iya lajeng panyuwun kula sakmangke paduka sampun paring dawuh yen to ana lair ana batin ana aragane ana uripe ingkang kepingin kula ngertosi urip menika saking sinten urip kuwi sangka sapa urip kuwi arep ngopo kok dadak urip pungkasane urip kepiye menika Pukulun ingkang kula suwun dawuh paduka la ya kuwi kena denarani ngelmu sangkan paraning dumadi sangkaning urip lan paraning urip sejatine mengkene Bratasena urip kuwi sangka sapa urip kuwi ya sangka Gusti kang murba urip Gusti sing gawe jagat Gusti sing nitahake manungsa kabeh kuwi sing paring urip lantarane bapa biyung Rama ibumu banjur kowe lair ana Madyapada pekaten Pukulun iya lah banjur urip kuwi ngopo keneng apa manungsa kok dadak urip ngelingono sira urip kuwi mau diutus sing utus sapa ya Gusti sing gawe urip kon ngopo kon nindakake kewajibaning urip manut karo kodrate nalika kowe urip yen kowe dadi satriya nindakno darmaning kasatriyan memayu hayuning bawana kudu bisa gawe katentreman kawula dasih tentrem ora mung manggon ana tentreming lair nanging uga tentreming batin yen to sira brahmana kudu bisa memayu rahayuning bawana kanthi gedhekake kasutapan gedhekake pangibadah weninging cipta meneping rasa sing kanggo gayuh marang katentreman lair batin sekabehing tingkah laku muna-muni sinartan pangibadah ngibadah kuwi ora mung manggon ana ing papan suci tegese ngibadah kuwi tumindak kang gawe becik gawe katentreman lan karahayon kuwi wis kalebu ngibadah saklagine kowe tetulung wong sing tiba ana tekaning dedalan pisagung dumadi nadyan kowe wis mati nanging dharmamu isih dilestarekake dibacutake marang anak turunmu mekaten Pukulun iya pancen nggih Bratasena kala mangsane menungsa iku mau lagi bisa ngucap angel kalamun to ditindakake sebab manungsa iku mau kala mangsane kareridu dening nafsu yen to sira kepingin bakal nyumurupi kahanan ingkang sok ngreridu marang gegayuhaning manungsa coba Bratasena kowe manjing ana guwa garba ulun Pukulun menapa kelampahan kula badhe manjing guwa garba paduka Pukulun paduka sarira bajang kula ruwa birawa Bratasena aja sok seneng maido marang panguwasaning Gusti sing gawe urip wis tindakno sranane sira metuwa lenging karna ulun ingkang tengen mekaten Pukulun iya Bratasena wonten dawuh Pukulun sakwise jeneng kita manjing ana trenging sanubari ulun sira nyumurupi apa Pukulun menika wonten cahya sekawan cahya wujudipun cemeng abrit jenar lan pethak ingkang gumala
Menika menapa Pukulun? Lah ya cahya papat kuwi kang aran nafsu mau. Nafsu papat kang sinebut wamah amarah supiyah mutmainah. Kuwi sing sok ngreridu marang gegayuhaning manungsa kang becik sabab luwamah kang cahyane ireng kuwi karepe mung memangan lan ngombe. Turu sak panunggalane. Mekaten Pukulun. Ya, cahya kang abang kuwi watake panas baran. Gampang kebranang. Gampang nandukake deduka. Cahya kang abang mau. Banjur kang kuning iku kang jalari menungso kageden milik iri, meri, drengki, tur karem saresmi kuwi cahya kang kuning. Lah, ingkang putih kuwi cahya kasucen. Ingkang sinebut mutmainah mau kuwi kang seneng gawe becik tumindak marang karahayon. Mula mapane ana mburi dhewe. Sing ana ngarep mesti wujud kang ireng lan abang. Watake apa? Watake cahya putih kuwi mau mesti disengiti digethingi kelawan cahya kang telu mau. Mekaten Pukulun. Iya. Mula Bratasena, yen to sira kepengin bakal nggayuh kaluhuran kudu bisa meper marang nafsu papat mau, sebab nafsu kuwi ora iso dipateni, isane mung dikendhaleni. Mergo yen to nafsu kuwi mau dipateni menungso ora sampurna uripe jalaran, ora duwe niat, ora duwe kerkat, ora duweni gegayuhan. Temahane kaya wong kumprung, kaya wong suwung. Jalaran tanpa nafsu, nanging nafsu mau yen to diumbar ya ngombro-ombro dadi rubeda sisip sembire luput katuranggane jagat arep diemperi mau. Mekaten Pukulun. Iya. Mula yen to pancen sira darbe tekad kang luhur sarta gegayuhan ingkang becik kendhalenana nafsu papat mau kudu bisa milah lan milih endi sing kudu sira trapake. Aja nganti jawuh. Inggih Pukulun. Padang tetrawangan raos sing manah kula. Sak sampunipun kula nampi dawuh saking Paduka Pukulun. Ya, Bratasena wonten dawuh. Wis saiki sira enggal metuwa saka jroning Guwa Garbulun. Pukulun. Raos kula sampun ayem tentrem nikmat mupangat kula manggen wonten mriki kemawon. Kula mboten badhe wangsul Pukulun. Lho. Bratasena ora kena nggir, ibarate wong memangan sira mau lagi dikeparengake icip-icip. Aja nganti sira katrem lan kerem durung temeka kala mangsane. Sabab durung rampung dijibahamu ana ing Madyapada. Mekaten Pukulun. Iya. Sira ora susah nyuwun. Aja nganti nggege mangsa, aja nganti ngelak laku yen temeka kala mangsane. Gusti bakal paring pepiling balimu marang alam kasuwargan. Kuwi ana pribadi. Inggih Pukulun. Badhe kula istakaken dawuh Paduka Pukulun. Lah ing kono to wau. Riwutnya Sang Sena nampi dawuh saking Sang Hyang Uruci Bathara. Medha saking hangganira Sang Uruci Bathara. Gumolong ciptane agegelung minangkara satemah kacariyan tiase Sang Bimasena. Oh
Oh Ulun sasampunipun kula nampi dawuh saking paduka Ulun kula kados nyemrapi badan kula piyambak kados kula ngilo wonten ing cermin menika wahananipun menapa Ulun Bratasena wonten dawuh sejatine iki minangka pralampita yen to ulun ya jeneng kita tekse aku ya kowe kowe ya aku kanggo mratelakake yen to raga karo sukma iku sawiji mekaten iya nah sakwise jeneng kita kulup bisa ketemu Kang Siropadi dawuh ulun iki waratakna marang Sagung Dumadi kang kepingin gayuh luhuring budi ingkang mengkono mau nggih Bratasena ulun mung paring dawuh wewangson lawan jeneng sira anggonira nindakake dharma lambarana ya kuwi siji jiwa kabangsan loro kawicaksanan telu lambarana sih katresnan ingkang mangkono manggir sira bakal antuk marganing kamulyan sinuyudan sagung para kawula tasih mekaten ulun iya nah sakwise mengkono jeneng sira ulun tetepake sira kekasih Raden Bratasena ya Raden Werkudara ya Sang Bima Suci carita kaya mangkono ica saking Pandulu kinedhepake Sang Pangruci Bathara sami sakala Sang Bima Suci kaya binandul sumiyut datan karaos kalamunta wis dumugi wonten ing daratan sinuwun ing Ngastina ngaturaken pasegahan pana krami ngger ora sudi nampa pambagemu tak tampa sebar ing tengah dalan ben tata pitik menika tiyangipun nggih tiyang kang mencela-mencer lida-lidi nggih menika mboten pantes menawi dados sepuh Begawan Durna kula wonten dawuh saguhmu kowe mateni Bratasena. Inggih nggih. Nyatane piye? Ayo. Buktine apa? Bratasena ora mati, malah pinter. Malah dina iki ning pendhita anyar. Para Begawan Bima Suci ning Arga Kilasa. Jenenge wae Bima Suci, genah kuwi saka Bima, saka Bratasena. Mergo saka piwulangmu. Mergo saka pituturmu, ngelmumu. Parat
Buta Blitondhok. Njaba putih dipun jero kuning. Njaba biru jero putih. Apa kuwi? Ndok bebek. Men rada gedhe. Yen pancen ora iso mateni Bima Suci ora iso mbubarake pegurane Bima Suci. Aja takon aja tugel gurumu. Setika ngesaken dawuh. Manyar-manyar. Empret gantel putut pisan kantheng cilik mulai cuplak dadi mala. Allah. Anakku ngger Bima Suci. Wah, Bapak Guru ana dawuh mopo. Aku melu mangayu bagya. Nadyan. Dina iki aku antuk dukane Kang Raka Prabu Duryudana. Pendhita Durna paribasan ora kajen ana negara Ngastina. Dikira aku iki nyengkuyung karo kowe pancen jroning batinku sing tak kekudang tak gegadang mung kowe Bima Suci. Kelakon penjangkaku nadyan aku wirang korban rasa. Ora dadi ngopo. Walah sumarane Kurawa gatake kuping. Tembok-tembok ditulisi Durna elek. Durma gati panjen wis. Gambar kowe ning temboke malah dicuplek matane ta. Panjen Durma gati kaya asu tenan kok. Ya ben aku trima. Bima Suci. Bapak Guru piye? Mengkene nggih. Lila lair terus yang batin nadyan. Paribasan aku iki nampa pidana pati. Wa sing wigati Bratasena kelakon penjangkamu ngelmu kang wis mbok tampa ratakna kabeh para satriya sing kepengin gayuh luhuring jiwa pantes mbok paringi jalaran kuwi dudu kawruh kang piningit kuwi dudu kawruh kang malati kuwi kawruh-kawruh becik kena dianggo sapa wae piwulang utama ngerti jati diri ngerti marang adek-adeke urip sak ora-orane urip iki saka sapa urip ki arep ngopo nek wis kaya ngono kuwi ngerti marang jati dirine dhewe ora bakal ngribeti karo sapa-sapa gedhekke pangibadahe panembahe kuwi sing tak gayuh mula kowe wis bisa sembada ngger Bima Suci rina pantarane wengi piwulang mau parikna kawan para satriya ya Bapak Guru berkah pangestumu aku ora bisa males apa-apa karo Bapak Guru Begawan Durna bisa aku mung luhurake asmawa ayo Bapak Guru manuta karo aku kowe ora susah melu karo Kakang Kurupati aja melu ning negara Dina saiki kowe melu karo aku kowe momong karo aku momong anakmu para Pandhawa boyong yang negara Kamarta nek ngono ya. Karepku Durna ki ben cilaka ngono lho. Malah ketrima uripe digawa nyang Amarta. Lah rak kelangan wong Ngastina iki.
Piye Paman Sengkuni? Aduh, tiwasan nggih. Tiwasan piye? Begawan Dara pun beto dhateng Amarta. Goyang Amarta piye? Dipun beto Werkudara wangsul dhateng Amarta badhe dipun mulyakaken. Ya malah ketiwasan. Ketiwasan piye? Begawan Durna kedah dipun suwun wangsul. Nggih patih cangkem ya mencra-mencring. Oh. Ngakoni aduh yeg. Bareng saiki kok njaluk bali. Ora dipisin. Nggih pun kelajeng nggih pripun malih. Nggih isin-isin napa menawi ngantos dipun tegakaken ngestina mboten-mboten pujangganipun. Apa ora bebasan kelangan kebu, imbuh kandang, imbuh gudel. Pomahane kadol pun malah cilaka. Pun suwun mangsul nggih. Aja sembrono Begawan Durna kuwi pujangga tulan kok nyandi dina iki karben dadi pujangganing Pandhawa ora wurung yen tong melu karo Kurawa kowe dak siya marang gurumu apa rumangsa kowe sisa nyuwargake karo gurumu kowe diulang apa wae diulang kebejikan rambok rungokke budhek kupingmu kowe senengamu ngongso senengamu bondo ora patut Begawan Durna nglabuhi wong murka kaya kowe kuwi. Bari rasa kanggo pendhita. Cedhak karo Sengkuni. Aspret. Entuk ora entuk Begawan Durna tak jaluk nyok tampan ana iki. Iki apa penyakite Sengkuni matane wong kerengan kok senenge ra jamak. Sing paduke sapa? Nika Sinuwuningsena kalih Ndara Bima Suci. Anane Bima Suci perang karo Duryudana ki ra ana sebabe. Nggih. Enten. Sebabe apa? Rebutan Begawan Durna niki ra enten gedhepete Durna. Durna kon mrene. Lho. Durna kon mrene. Durna kan mriki. Iya, sakniki. Iya, nggih. Nggih. Kurang ajar. Petruk. Kula penemban. Wis. Anggepmu ki apa? Wong pendhita kok mbok jikok mak celemut. Mbok kowe matur penemban pun timbali kalih Sinuwun Prabu Kresna terus digameli tok cedhak. Go aku metu kok kene terus kintung-kintak ngono nyok. Ora kok mara-mara jikok mak celemut. Anggepmu apa? Aku mbok anggap dudu wayang ngono ya.
Pendhita kok jiko mak cermut nggih. Inggih, lha nggih to. Mengkeng mriki terus mriki ngoten pripun? Nesu. Perman Durna, kula mboten dawuh. Nyun pangapunten ingkang paben menika ora murid panjenengan. Bima Suci menika saking Bratasena pintre ya saka Pendhita Durna, Prabu Duryudana menika nggih putra siswa panjenengan. Nek muridé padha padu kok gurune meneng bae. Ajeng terus pundi? Nan tangga jawab menapa? Oh nggih, sampeyan Mas Patra mangke kula aduh yo kena. Heh. Alon-alon. Ya-yaan. Aku ki ngerti ora? Aku ora patek awas. Ha iya wong katarak. Kena mangkene. Ngger, Bima Suci. Wah, apa guruna dawuh ngopo? Ora patut nek kowe kuwi wis nyandang Brahmana linuwih. Yen to mung mbok dasari to sing balung wuleting kulit mung gegeran. Ora prayoga ya, Ngger. Eman-eman nggonmu ngupaya jati diri goleke blating uripmu sakwise ketemu mung mbok dinggo garan anggonmu kerengan. Ora becik. Iya sing gedhe pangapuramu Bapak Guru. Sekabeh ngeluputku. Ya, Ngger, anak Prabu. Nggih, pripun? Dinten menika Ngger sampun Mas Watos sing penggalih. Kula mboten badhe balela. Durna isih eling nek kula menika pujangganing negari Ngastina. Namung anggen kula mampah kedah adil nggih Ngger, mboten kenging Bang Cindhe Ban Siladan. Kula menika pujangga pendhita sang ngantos dipun paringi jejibahan ingkang sekintenipun damel pepejah mindak mangke kekatan dosa pun Bapak. Jalaran menika wenang merintah, ngeten. Namung sinaosa merintah kedah jumbuh kaliyan pakaryan ingkang kula lampahi. Nggih, kula pun ngerti. Rasa wejangan. Kula pun ngertos napa sing mangkarepe sampean kudu bali. Dateng negari Ngastina. Nggih, kula mboten badhe suwala, Ngger. Wah, bali yo. Yang negara kuwi jeneng wanti-wanti yen nganti Kakang Kurupati tumindak sak gelem-geleme karo kowe disia-sia karo Ratu Ngastina. Kondha karo aku jecekane kuwi. Ala ora. Semelang. Sampun Ngger, monggo kula dherekaken sampun ngantos menika mangke dipun mangsuli mboten prayogi kedadosanipun Ngger. Astungkara sidam saring bawana langgeng titah ulun Ngger. Bima Suci. Wah, ana dawuh ngopo? Ngger. Jeneng ulun dina iki nekseni kang dadi darmaning uripmu. Bima, kalamun ta sira darbe tekad kang luhur duweni gegayuhan. Ingkang utama memayu hayuning bawana. Kanthi jeneng sira njejekake marang adil, gayuh marang kaluhuran. Nganti sira ora milah ora milih.
dene sira darbi gegayuhan kang mangkono mau tetela ulun mangayu bagya lan dina iki ulun bakal paring ganjaran kelawan jeneng sira. Iya Nger Bima Suci, dewa bakal paring ganjaran kelawan sira. Apa sing mbok suwun bakal dina iki den leksanani. Iya Bima Suci, sira nyuwun apa? Aku ora njaluk apa-apa jalaran kaya mengkene iki aku nindakake darmaning uripku. Aku ora karuban milik marang kamulyan lan kamukten. Ora, nanging sira nyuwun apa wae ulun keparengake satulun kabulake. Ya wis ngene wae, yen pancen kowe bakal peparing karo aku, peparingmu tak tampa. Nanging aja mbok wenehake karo aku. Lah karepmu kepiye? Aku njaluk entasna Bapa Pandu. Bapa Pandu kang nalika semana mapan ana kawah Candra Dimuka dalasan Ibu Madrim. Saiki entasna luwarana saka ing kawah Candra Dimuka. Aku njaluk swargane Bapa Pandu. Kakang Narada. Wonten dawuh Adi Guru. Kakang anak anung anindita. Liripun tegesipun Bima bangkit, Bima saged nyuwargakaken dumateng tiyang sepuhipun. Dene kamukten ingkang kedah tinampi dening Bima Suci mboten katampi kapisungsungaken dumateng leluhuripun inggih menika swargi Prabu Pandu. Kados pundi Kakang? Oh lah dalah. Ingkang mekaten menika boten dipun tindakaken dening sedengah titah nadyan ta kathah satriya nggih namung pun Bratasena menika iki saged nindakaken dados gunggung kempalipun Adi Guru punjunganing anak nyang wong tuwa kuwi dudu dedaran ingkang mirasa ngunjuk sing seger jebul bebuden ingkang luhur. Nadyan Pandu menika mapan wonten ing kawah Candra Dimuka nek ngerti marang putra-putrane pambekane becik bisa gawe tentrem nadyan ana jroning kawah rasane kaya ana swarga tundha pitu. Mekaten Kakang. Inggih Adi Guru nanging jumbuh kelawan pangandikanipun Adi Guru sampun ayogyani dinten menika kanthi Bima bangkit saged nyuwargakaken Pandu minggah dhumateng Loka Baka.